Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis aku wis bloko. Pak, isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki. Irem kembang potong terate bang rayungan loma lengkung tumalong rumambating liyan wes semu kang mawor raras ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Batobat Pak ana kawan Bagong wonten dawuh kowe mapan ana ing kene kira-kira wis pirang dina setengah sasi Batobat nalika kowe teka sepisanan biyen kowe matur karo aku yen to kepengin melu resik Taman Negara Ngastina tak menehi wektu sedina rong dina telung dina lah kok ora rampung-rampung anggere nyapu tok sebar meneh karepmu piye ben suwe piye ben suwe mapan teng Negara Ngastina sebabe apa kula seneng teng mriki mboten ngliwet mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk diceritani. Sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Obat. Ngono ya? Nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampean ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampean nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondheli ning tidak secara langsung. Sampean maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam aduh sak suwene niki sampean maringi gawean kalih kula niku janjane napa lho tak takon asline lho kula ora entuk bali to ora nek hop panjenengan ngendika heeh nek ora nggih empun kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Ming angen-angene sak batur kaya kula iki kok duwe pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Wadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Batobat kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhak karo angen-angenku. Asik.
Nek ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayo wulan puto ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semana tau crita karo aku. Sing jeneng Kang Gumlar ning jagat ki ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan bae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Aku dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi. Dasarmu apa? Lah sampeyan nek delokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong gitu. Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking terus kula benake ning bareng tak sawah niku mboten nglirik kathok kula ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagus. Dawuh. Tak kandhani ya ning aja kowe gedhen rumangsa mbok menawa mring rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mben kudung sawet to. Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng ta kula nganti nika? Seneng batu-batu, Pak. Esuk-esuk wis nyetel jatilan karo jingkrak-jingkrak. Aku arep munjuk bae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya, Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak, sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati. Tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnani kula apa anane. Tobat. Nomor 3. Nomor 3. Mbok sing cecah ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis, aku wis bloko. Pak, isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki.
wis cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, perasaanku ki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel mesti melu njunjungke ember, mindahke ember. Terus aku ngepel nganggo tongkat kae osok-osok, dheke ngajari nyekel tanganku. Bagong, le ngepelke ora ngono-ngono, mujur. Aduh. Anggere sare tak kancani aku turun nang isor, dheke turun nang dhuwur, gayane tangane diklembrehke. Tekan dadaku terus dijine, uwi. Ora ngomongke kuwi wegah aku, isin aku. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Ah, nyatae kok. Rasa isin padha-padha gedene kok isin. Kula wis sadar terus tangane tak balekke nang dhuwur, blek. Ngerti aku? Atau tanganku tak balekke nang dhuwur. Lek mundhal ke alon-alon. Ngerti ora? Iya ora aku krasa aku. Waduh. Tak ngonoke. Krasa to? Krasa. Wah. Iki ya wis ben ra apa-apa padha gedene. Janten monjo tenan iki. Nek ngoten nggih, kula tak prasaja. Prasaja piye? Kula rek ora mulih niku ya nuwun sewu. Wis ketukulan suket. Wis ketukulan rasa tresna teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri. Kula niku wong sing ilo karo gitok kula. Sampeyan niku wong ayu, sampeyan niku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to? Aku sampeyan tresna kalih kula. Kula ya ketukulan rasa tresna iki jane kula wis mikir, iki gek-gek ming rasaku dhewe. Iki gek-gek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis. Aku mencoba menepis dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kaya nek main sinetron ya. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula. Ora aku ora mungkin. Aku ki ibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayung wulan, utang ngitung lintang, tangan kelakone jepak burunge. Aku sadar diri. Siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Heeh. Ae jane men kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin, jel. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Lah sampean wis kagungan garwa to? Prabu Duryudana. Wis jelek. Non, aku wis ra seneng. Wong nek wis ra seneng karo ngendi rek parane? Didandan ora kaya ngapa ya ora iso. Ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem ora perkara sugih. Bungah ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki men gumantung nggone Gulawentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ya iso kelakon. Ora nate diwenehi apa-apa. Nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungah ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana e kali aku. Tentrem karo bungah ora perkara bagus. Duwe bojo bagus nek gerus ning ati. Wabrak apa? Apa mek digaglaki baguse kuwi piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, iya ta? Iya pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jar kowe, atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tulung sabar. Mbok le gandrung nganggo Jawa wae. Ora iso cah modern e. Kok nganggo Jawa ora. Yo liyane. I'm still loving you.
lagune sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur wae. Sapenake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso. Ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan ngono iki. Iya tenan. Ah nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg ora apa-apa. Entuk. Entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso. Iso aku. Padake. Ngadeg aku arepan. Iya lah kene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti Pak Tobat. Nggon buri wis tipis banget kaya ngono. Kain kok cetha bokonge. Karena ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek iki dadi kaine tipis. Kaya plastik ta, jerone ketok. Jijik ora. Ora dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa ki sing tata krama, lenggah ngisor. Pak Tobat, aku iki prameswari. Prameswari ya nek mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggo ngisor ora masalah. Aku njaluk pamit Banawati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi. Injing wis tak dawuh. Ayo menang dawuh apa? Ben kopi. Kopi udu gaman, kopi. Kopi kok semene iki lek ngombe loloden ya. Kopi inti wis tak garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak, tobat. Dadak kongkonan. Oh ora apa-apa. Pokoke jerone isine ndok. Ndok napa? Ndok sing gedhe. Ndok kebo. Kurang ajar. Wong lanang kok ngombe ndok kebo. Banawati, wonten dawuh. Kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ya tuku sing larang Prameswari kok men sasetan kula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Tobat, nyuwun pamunten lah kok dadi rewele ra jamak-jamak. Sing kecut inggih. Menika. Kok ora kecut? Mbak Tobat wis kecut boten wonten dicelupi apa ta apa ngono lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Mbak Tobat yo dadi bojone Banawati yo ora njur ngawur kaya ngono kuwi yo dahare yo kudu sing teratur. Oh iya. Martabak nembe tumbas. Aduh selangele banget. Sanane kentang-kentang. Kentang ki wigati, soalnya aku wis bar nandur kentang samangsa-mangsa kathokku suwek kentange metu. Tobat aneh-aneh wae. Ana ya garwa inggih. Berarti ki aku wis entuk bobok dhuwur. Sampun pikantuk. Tenan? Iya. Gek peteng. Barang entuk bobok dhuwur kok njur gek peteng gek lagi jam 09.00 awan kok wis gek peteng. Wah, aku ngantuk. Gawean. Lagi jam 09.00 kok njur ngantuk ora. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok di ngantuk-ngantuke. Mataku abang Banawati, mataku abang. Abang yo men ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bobok angel. Yo mlaku-mlaku yo men kesel. Engko ora njur ngantuk, Tobat. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton? Apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika negari Ngastina menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa?
wonten emban namanipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kathah sanget abdi negari Ngastina ing badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten cangkem elek kuwi to inggih wonten sinten ingkang sumantenipun sae inggih menika Ayu Purwasari wonten sinten ingkang Radi nuwun sewu Radi sepuh ning Ediane Kepati-pati saha Prastiwi idolaku kowe. Aku darene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipala 2. Katopat to kan tilas kok ditulis sampeyan ya ndana ya monggo kula ndherekaken heeh. Pokoke wis lho iki nek aku lara kula nderek sakit, nek aku mati kula nderek pejah. Nek Prabu Duryodana tekan kene, rai badhe ngunjara panjenengan, kula ya kudu dikunjara. Rai badhe mituna panjenengan, kula ya kudu dipidana. Pokoke sebaya mukti sebaya mati, asik. Matur nuwun. Yuk, bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Patu-patu picak apa piye? Picak dengkulmu mlocot. Mingkon gandenge kok padake ndur dianggep picak. Men mesra. Wis main mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Baru mau tangane gedhe banget kok tangan gendruwo. Wegah kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Ya mlaku yo. Monggo kula ndherekaken Kang Mas Bagong. Iya, diamon diajeng. Nuwun pangapunten sewu-sewu kalamatanipun Nadawadana Kang Mas. Waduh jan. Kaya lega atiku diceluk. Kamas. Injih. Salebetipun kula panjenengan mresani dhateng guyon maton sembrono marikena para abdi negari Ngastina. Omoli tuwuh raos kuwatir salebeting manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamon? Diajeng. Kleru-kleru terus aku saking diajeng menawi mangke ngantos Sinuwun Prabu Duryudana menika wuninga menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika wuninga mongko Sinuwun Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para Sata Kurawa menika ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun kowe iki tak pikir ora lahir batin mboten lahir batos kados pundi mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku diajeng. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati, abot padha dipikul, enteng padha dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, kula menika lahir batos. Nek lahir batin, nek wis pancen diniati ngene iki bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara kowe ngrasake lara. Aku mati kowe golek dalaning pati. Semono uga, kowe lara aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Tobat aku sak penake dhewe le omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu, pokoke mati kabeh. Wis ngono wae ora dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryudana. Malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu putrane Pak Subakestawa. Ki ana ide no, ki ana ide. Tobat iki mengkari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuhe ngene. Nek Prabu Duryodana tekan kene, rawuh mrene, tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina,
gandeng Dewi Banowati sampun boten tresna kaliyan panjenengan mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katresnanipun Dewi Banowati, Dewi Banowati, Banowati kok Banowati. Anggo kean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinur Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditohi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apik-apik ora entuk. Tak jak gelut. Tobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Tobat lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Oh, mau ngantuke. Bola bali kok ngantuk mau wis teturan saiki ya ngantuk meneh. Tobat ya sapenake dhewe. Kok mung arep ngontak ngantuk terus. Amu mung konangan Duryudana. Tutuk-tutuk e wae. Tobat sampe naik dhewe ora. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korenipun dipun tutut menika wonten menapa? Nuwun. Assalamualaikum. Dewi Banowati, Dek Pate, pripun? Oh, napa bener ature mban? Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika karenipun dipun tutup kenceng banget gek niki enten sandal selawo. Sewalo. Kok enten di kater ditulisi BG. Niki gek Gunawan niki. Ketoke sandale mboten kok nderbebeh sementen gedene. Sandal kok ora ukuran sikil menungso. Niki lho kula jajal lobok ngonten kok. Niki menungsane sikile gedene rajam-rajaman niki. Dewi Banowati. Kula aturi buka korenipun Dewi Banowati. Kula ingkang abdi pun Begawan Durna ingkang sowan. Gusti Ayu, Gusti Ratu kula ingkang sowan. Tobat. Pripun menika Kamas? Bukake. Panjenengan dos pundi? Aku tak ndelik sawetara wektu. Menek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene, terserah kowe. Nek kowe arep ngaku, tak akonane, nek kowe ora ngaku, wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Ayo golek watu padha ndodok bebarengan. Maju ya terus, mundur ya terus. Tobat, panjenengan enggak terus mikir rumiyin kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya ewadene wis ana bukti-bukti aku kok tak metu. Sebab iki sandalku wis konangan e. Tobat kaya sandal kit pinganane ora dijupuk-jupuk wis diaturi jupuk kaya ora dijupuk-jupuk. Regete penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan wis aku tak ndelek sik ya Yayi. Inggih Kang Mas katos. Aku tak ndelek sik. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak. Sayang sik ya. Monggo. Kaya dirambati bekicot. Sangkem kok klenyite rajam-rajam. Tobat. Dewi Banowati, kula aturi buka koronipun Gusti Ayu. Durnaina panalangir rumajaring ratri
Linenggak jangganira kapisananing prang brata yuda omong mustaka kabuncang mungguing wana nuwun sewu Bapak Panembahan Durna. Inggih kula ingkang sowan. Karajan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Inggih wilujeng Gusti Ayu wilujeng. Menapa to sebabipun wilujeng antika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Koko Prabu Duryudana. Menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebeteng kedaton menika dedrek krana pangraosipun ingkang raka panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh kaladat ingkang sampun lagak-lageanipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana tumunten dipun rembag dereng ngantos purna anggenipun sami rembag wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten padenganipun Dewi Banowati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun nemban menika kala wau. Tobat banget Lingayawara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho. Kula menika garwanipun Sinten Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon terus saurupan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho tapi ngono apa piye ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh tobat kaya ora kajen rasane nuwun sewu sampun duka menika namung pelaporanipun nemban namung aturipun ban upami mboten iki mboten dados menapa wong jarnatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna pripun Dewata? Niki kok enten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Niki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Panembahan. Ding. Kagat risang kapirang urinangkul kinempet kempit dosang reknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Tobat. Ingkang ses sinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman, jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banowati. Menawi wonten tirahan ses menika ateges mriki menika nembe kemawon wonten piyai Kakang ingkang lenggah. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripaksa kula ngopyak lebeting Taman Sari Negari Ngastina menika. Kentos maluh gempar manyar-manyar juk neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dek mate pripun? Mangsawang to. Tak kira nek bulus. Lah kok jebul sing metungel saka lebeting patenggan. Wah, menika mboten pangling. Lah keparat pancen manusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yo metu dhewe. Ngene nggih Panembahan Durna. Kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang ngene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu. Bagong kuwi. Tobat, meniki yo dimenehi asbak ora dibuang sak penake dhewe.
Wong sing nyapu ya aku. Ora wong sing ngresiki ya aku to. Inggih nek ayo dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon balber-balber. Marai konangan lho coba. Oh, lole Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe ngapa? Nyun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika. Wangsul dateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat kula nuwun sewu Paman. Kula sampun kebanjur tresna yang Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matos mireng radi sorang ngene paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kalian Bagong. Lho, lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ora tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Tobat. Kula ngertos menawi kula menika garwanipun Sinten Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipaksa? Wong bebrayan dadi siji. Nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan mutring mapan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya, Dur. Bus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksudnya apa ya jenenge? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali. Nek perlu Sinten Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batu-batu boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piyai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Boyo jumeneng wani. Jojo montap lir kretap duka yayasine pe. Lah ngono lho. Netra kocak mondar-andir. Loh, bathukku gatel kukurke. Inggih. Oh, lole lah kok gelem ngukurke tenan to, Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Makukur dhewe. Piye orang gleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe iki dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan ndak usah maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring, grewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku, Bagong. Tak bonto tambah krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe kedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muta ngitung lintang. Tangeh kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane
Nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna-gunamu nggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe meng wong kere karep nggaub karo prameswari ora bakal kelakon. Kowe meng wong gedibal karep ndhauk karo prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Memangu kata bayo kagede bala citu kapok kowe wong karwani karo wong lagi ketrima ngene iku sak ciptane dadi sak sediane ana boleh mata betutur buta kelip penjela penjela Oye, bajanya. Tobat, Kang Mas menika ginaken menapa lho kok iso kadhi kaya ngono? Nggih, apa itu? Wis ben mengke wae wis ben domong dhewe-dhewe. Oke ciumu ya betul. Gitu cilemennya. Kata sila pasilita. Agak saya dalam hasil. Apa ora kowe? Ebu. Apa? Ebu. Ebu Bapak aku abu. Sing cetha nek omong wong tuwa kan omong ora cetha. Bapak abu. Bapak abu. Kuwi tegese apa, Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngeyel karo aku asepatane bisu ora iso omong tenan. Bapak. Boleh. Kedepan aja bacot. Bapak, aku ke bapak. Atut bapak adalah baca. Kapok tenan, apa tetet? Ora wani karo aku. Lepati atas baca bapak datune baca. Balia kaya wingi oni kowe wong loro. Bagong aku. Depate pripun? Wis mari. Nggih, wis mlayu mawon depate. Sembetengane wong lagi diwingno wong dening dewane. Nggih, percaya ta karo aku? Inggih, amal Pak Obat pinter banget. Ih. Nang jiwit iki ora nggon cangkem. Senengane kok gumun aku lho. Gemeske tenan Pak Obat cangkeme gedene semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, tapi aja kaget. Ih, gemes aku wae senenge ra jama-jama. Saya nek pasare ae lho, Mbak Tobat ora Bagong nek sare ning ngoro iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sak piturute Mbak Tobat kaya ngoro kaya sekaten. Anggepe cangkemku alun-alun ngono piye? Njero sapenake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepamu Dewi Banowati.
katresnane dhewe ora ana sing medhotke. Aja kuwatir. He, sapa sing ndro taman lekayane? Wah, ta. Kosek. Lah iki Bagong lho iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntak. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wis mampu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Batobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak kendhawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep pangan. Tau mbak ya cah gleleng gaweane bojo lu ndak dikira ora ngurmati ora sakokean bunem kowe bali kowe tumindak ora prayoga kowe nyolong Yayi Ratu Banawati nggih Bang Yayi Ratu Banawati kowe mirang-mirangke wong Astina kowe ngorek pasurunan Kyai Prabu Duryudana ora bakal lawas urip ayo kowe bali yo ora bali aku mentol karo kowe sik to Mas aku ya dina wektu tak omong ora mengko ya ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem apa? Ana Baladewa kok. Bocah. Cici pitu. Muter. Nah, muni cici pitu tok ayo nek ana. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banawati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gratan nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempoh kowe. Aduh, mati aku. Waduh mati aku iki. Iki dayane kowe. Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Kok jaitan kowe? Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mboyo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar Petro gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banawati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banawati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diogreh-ogreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekke nang ndi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Ah lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe teko kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora, wis aku ngaku kalah.
Nek aku balekke. Aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora mung sak sikil. Gulu medun. Aduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Kowe aja sembrono, omongane aja sembrono, ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil meng sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti ngantemi kowe nganti nibani negara karo kowe aku manut. Kenapa apa aku manut? Maria Baladewa. Wae lata. Wah, jan. Wah, kowe iki panjenengan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Bedian. Iki Kyai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Seneng aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget caraku. Yo, kowe aja pamer. Kowe aja nglereng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Tobat. Mboten ngrai tobat bar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak. Berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula Kang Saka kuwi kok aku wis ora bakal mikir ringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhogna widak. Badhe kangge menapa? Siram, obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik. Nek aku dempenge kepanasan iki. Pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglotho ndasku. Obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa ora ngerti. Monggo kula dheraken dhahar menapa-menapa ya. Martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa. Santai, pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih ngesaken dawuh. Ya mlebu mburi. Monggo kula dheraken. Ayo gandeng. Nggih.
Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Jernyatanipun sampun dados kewajibanipun Ngraka ing Ndarawati. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badraarja sarawuhing Kresna kakangku. Iya Dimas slamet tekaku. Ora ana lan swiji apa Yayi? Basaku hatura. Tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Niki kula pundi jimat paripe Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun kepareng manem Brama dhateng sowanipun ing Ngraka Indrawati. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Kyai Prabu Amiji dhateng sowanipun ing Ngraka Indrawaka. Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ana ing batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang. Krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhine ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi dumadakan boten ngertosangkan paranipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracundhang kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing rayi Puntadewa Koko Prabu. Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana nalika semanten kasaru pelajari punata Mandura Prabu Baladewa ingkang minggah wonten ing Datra Negari Ngamarta karya kagiat kang samya mulat mangono bletek-bletek pangudas maraning nata ing Mandura. Yayi Darma Aji sampun kejot penggalih kula ingkang sowan. Wibala Dewa Narpati Duwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon
marang Diapanon Cinawi Koko Prabu Mandura melajar kados lare alit minggah madyaning Datraya karya kagiat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa Koko Prabu wonten menapa Baladewa kakangku eneng apa Koko Prabu Mandura wonten menapa Yayi sewu-sewu kalepatanipun Nyara Tadah Wadana ngantos suping tata krama kiranging Subasita anggen kula ngabiyantun ngarsa paduka Yayi Persamiyaji karana lampahan ingkang lampah wonten negaring Astina negaring Astina wonten lampahan menapa Koko Prabu kepareng ambabarana ingkang sejati dating ingkang rayi Ngamarta mugi dados ing kawringan kados menapa kagiyating manah kula nalika semanten ingkang Rakata nimbalan sowan wonten negaring Astina ngrembak perkawis penggalipun Nyai Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe boten tentrem kedadak sowanipun abdi taman negaring Astina munjuk atur kersanipun Nyai Prabu Duryudana bilih wonten satunggiling priya ingkang wantun anggebang dhateng prameswaring Astina inggih menika pun Nyai Ratu Banowati sareng nalika ingkang Raka tilik utawi niti priksa dhateng taman negaring Astina kados menapa kagiyating manah kula sareng kula pinanggih kaliyan tiyang jaler ing mapan wonten ing taman mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Nyai Ratu Banowati Werkudara Janaka klepat tanpa pamit wah ngerti sing dibebeda ya Banowati tanpa taliwara Koko Prabu menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Nyai Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna kaya aja micake wong tuwa aku adu arep dhewe karo Bagong malah sajae Bagong mentas meguru anyar dheweke digdaya sekti kalintang jayane merang lagi wae arep tak wenehi pengajaran arep tak bondo tanya tak krincung sikile Bagong nyedake aku lempo aku ya lempo tenan lho lah kok kados mekaten kegiatanipun Bagong lho nyatane ngono nang ngaten kok Prabu Delarana kula nyuwun pamit kula badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun namung kepareng ngono kula badhe idi panilah mbujung dhateng Mun Arjuna mangke mindak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo mitir aneng asta Arjuna
Kula wonten maring adab. Aku ngerti kaya ngapa to kagol penggaling siadi. Bareng midhanget sabdaning Koko Prabu Mandura, yen to ana kawanmu Bagong ngangge bang lawan Nyai Ratu Banowati nanging kosek to. Nalaren, petungen, gelar lan gulungen. Aja nganti tuna tembe mburine. Liripun kados pundi? Kok paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendikaanipun Koko Prabu Baladewa. Lho, aku percaya. Aku percaya nanging apa ora luwih ayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung-petung sing ganep. Nganggo nalar sing ganep. Digelar lan digulung kuwi luwih prayoga. Contone ngene. Ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong lawan Nyai Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina. Nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngias kelawan Koko Prabu Mandura. Sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti. Ora jeneng aku kuwi duwe panyakra bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa. Jerbet panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina. Yen nganti kowe engko mung dibenthik-benthik karo para Panakawan. Lamar kowe dhewe sing tuna to. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel. Yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong, takonono sing apik, takonono sing becik. Apa Bagong tumindak kaya ngono? Nanging yen to ora ana cetha, lamun Bagong lunga saka bale wismane mapan negara Ngastina. Ngastina jujuken ngestakaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel. Koko Prabu matur nuwun. Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula. Mangkata ora sakem rungsung. Ora nek kelangan Nyai Ratu Banowati ora wis ora sakem rungsung. Nggih ngestakaken dawuh. Nek ming didumuk rak ya lumrah. Ning sing dumuk rak ya ming abdimu dhewe Bagong, dudu wong liya. Ora apa-apa. Nggih. Ngestakaken dawuh. Nanging Bagong menika cok sembrono. Cok. Tembu kok nganggo cok. Inggih. Kula nyuwun pamit kula tak nitih priksa wonten Karang Kadempel. Titih priksanen dhisik ning aja kesusu. Ngestakaken dawuh Koko Prabu ya Arjuna.
Samarikoten prayitna semuriris semuriris iko balik lah kok ora kaya adat sabene. Anakku ledo gegojekan. Biasane sok randa sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa le gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jare mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong. Eneng apa to le? Embuh, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku ki sakinah mawaddah warahmah. Waduh, bayane ora. Rukun aku karo mantumu. Apa duwe perkara rutangga teparo? Ora, aku ki wong sregep. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi ki untuku pidil, Pak. Untune copot. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana, mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tulung Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk mencelak. Sembrono. Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Kene iki anake cilik-cilik padake ra. Rasa to gagas. Wis sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbok pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak, rekane ngrajang lombok ya keperang. Drijine kena lading. Rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah, jan kok kaya wong kok kelara-lara ta aku. Rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah. Awi jenenge ora kesonjombaya pancen kowe iki bladhok. Nggone anake barang dipangan. Embuh mer aku rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng dijak goro-goro mau jane aku arep izin. Mbuh. Goro-goro kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis rasa to gagas to le wis. Nek ngono kowe rasah nendi-nendi. Nek upama iki aku sowan ning Amarta kowe neng omah wae nek atimu ora jemjem atimu ora kepenak no. Bagong. Niat langen ning kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga
katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kaget sanghyanging para Panakawan wae. Semare koten wayatna semore res. Mari koten prayitna semore resiko bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi le ngombange ora nganggo aturan mir aku ndemong lho iya aja kuwatir Semari watone lekop ora ngambah telu barang ngambah telu binon bingung kok binon anggere salah titenono medun tak kampleng iwono wah arep arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho Tru nek kula karo nekuli iya kuwatir ora obo sasae lho mar ora ngerti-ngerti mangu wabak sih manyura tratapan aku wis tuku ki wong cah pinter kok paketan bae lho iki mar Kakang Semar wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala bekti kula ndara nala garing tak tampa bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa kok nala garing kabeh ayo sing ketok aku ayo ora-orane padake bekti kula ndara Bagong tak tampa enten apa rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara weh ngandel ora gawe tratapan dodo kamu ki ora sero-sero aku wis arep nabuh kapok ora we senengane kok nek kelurane lho Mir ora enten apa Gus Kakang Semar kula aku butuh karo anakmu Bagong enten apa ngandel ora tanda-tanda iki lha aku sedih iki Tru lha ngopo kok Ndara Janaka kok butuh karo aku omongan aku ora ndedhe Ndara Janaka ora golek utangan ya Ndara Janaka kok utang kowe iki njur kowe iki nguyahi segara wis asin ya wis butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa to apa ngono lho ya wis maju kono Bagong terus Bapak darahmu butuh karo kowe maju kene Bab enggak ngesaken dan mikunjang kancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Bagong non kowe tak takoni wangsulan sing jujur kula niku wong ora tau gara Ndara napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula ati lan lati makarti iya kowe iki mau saka ngendi lho gara-gara sadurunge gara-gara dandan cara Bagong kula mboten teng pundi-pundi kula medal nggih mung gara-gara niki Bagong nun
Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggibang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga gawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu ya. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang Ndara Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mingkari kompor tok. Nggibang Ndara Banowati niku terus paitan napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru kok kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik aja bahas aku nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, ajajake ning warung. Bu. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sapenake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosengane kok nek nang warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sapenake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane iki nganti aku disuduk. Mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Kawan malah melayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhamu ingkang murang tata. Bagus. Terus, nek cara mulai nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. No penak wae. Engko nek diseseke dadang, lagi keras. Ning iramane rasah tambah. No tak dadang nek ngono. Wah. Rambuté gondrong kok susuh empret. Langgo mikir ora. Konjur apa-apa Arjaya, aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Loh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae dituce ya. Jan.
Andel ora wis iki numusil aku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kana Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Kandara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Cipate Ndara Janaka manang kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Ah, iki mumpung ana tulisane apa iki? Tlaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplak-kimplak kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku gak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing Jumadilawal. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecang iki ora ngerti. Bedang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggih ngono iki jenenge bedang. Oh ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggere wis ngono mengkari sikile ngene-ngene wis beres tetep kemambang ya. Nyemplung ah. What? Tinimbangane kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diapara. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketoke nggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh rasamu sabar nanging bareng karo Bagong lah kok mubal babaling kanepsunmu mekasan kowe ngliga pusaka Bagong mbok agar-agar tok pateni itu muli Bagong nyemplung ning telenging tlaga ing kegedene semene Arjuna wonten maring adawu. Aku rak wis matur karo Siadi to, aku wis kandha karo sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha, nindakno swiji-wiji ingkang datanti laring pamitung. Nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok percaya. Kok Prabu sampun cetha Bagong wantun nangewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kok sik to? Ayo, tak anti
niti priksa Ngastina. Mekaten iya kula dherekaken Bapak Prabu. Ngene iki sing jeneng cenanangang. Wis disuwuk barang isih nano. Pengar nabuh terus ya sok gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang betang ki ngene iki. Ora iso klelep. Piye gleleng to aku. Pokoke anggere slamet saka Ndara Janaka. Wis bangane aku engko nang pinggir tlaga dinyunyuk pusaka nyus. Dan akeh wong mancing. Do bayar ora kae kok dosa. Wah aku nek nganti kena pancing tenan Tidanono. Takon ngijoli legane atiku wis men. Arep sak suwe-suwene aku nang tengahing tlaga kene. Ucap kacarita Ki Lurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segara anakan nalika semanten datan ngertosangkan parane kaya sinedhot ponang toya wonten sak lebeting toya ya dasaring bengawan kejawi nalika semanten sejati kang pranyata amung sinaut Sang Hyang Baruna manjing gisiking bengawan. Wah! Merano semupang pangaruna
Dinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanikara sadatar kene dongane engkong lir wuwusing dene panca babatoking ayamono babatoking ayamono kowe iki wong dhuwur akeh umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengono. Pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing bau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungsa, ngerti yo. Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahing Bathara. Ana ing asipat menungsa, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat Burontaya. Lan uga ana ing asipat wujuding sato, wujud naga kaya ulun. Wah, mangke nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Kok malah takon Bambang Tawes? Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok plarating kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula merga bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki seleleke menungsa. Aku dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godho kula napa? Bagong pancen sejatine kaya mengkono lakoni. Lan ngerti yo ana titahing Bathara ingkang mimba kelawan jeneng kita sarta angewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niki kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentaso saka ing Bengawan Gedhe iki ana ing jagat. Mengko ana ratu ing bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungono kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya Bagong. Pamedhare Cakalodang pranyata sas mita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti marti kengke sang rahayu yuwana kanes kala
tan mingerke plating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat Kundang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Bagong kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sawijining brahmana saka negara Sabrang kula iya Bagong wah wis bagus napa elek tetep elek wis ora ana wawane babar blas kita nganggo jeneng utawa peparab begawan Godo Githik Godo kire Godo Githik oh Githik iya kita munggah ana ing jagat kita mapan ana ing dedaratan mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung lan jeneng kita tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong non ngestaken dawuh nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong bumi goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Rama Rama sobat Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake ora paham Don. Wis rampung lekala tida kok isih ngeng mangowo apa sing manyura wancine. Inggih. Koko Prabu bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngaturaken sembah tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Mbok. Kok kados mekaten lampanipun panjenengan mentala ngurjit dhateng manah kula. Ayo ora goreh. Arep bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati araku lho.
Sampun kumatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka. Asik. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuh apa Raden Janaka? Ora pati nduga mono. Menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku. Apa kowe ora weruh? Yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka. Tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kowe sik. Apa Banowati iki bakul apa nggo timbangan barang iki? Iki prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkahi kuwandane Janaka. Wah, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Loh, kowe lah. Ya jagat Dewa Batu ya jagat Pangestu Ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane. Ora pati nduga mono. Sak kecap bae lah kon jalari adiku kaya ngene. Iya kowe Bagong. Aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni kowe mati. Komeng Janaka. Anggere tak ceklekke sakare modar kabeh. Sakar kok sakar. Sakar iki ya iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku. Apa nganggo lima barang ki, Mas? Koko Prabu menawi boten saking Maduka tartemtu kula boten saged gesang. Tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi-uni. Koko Prabu kula kewirangan menawi kados mekaten. Jebul wonten Bagong sanes sing wantun anggibang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis to kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendhita kok turut dalan mangan. Kowe lah mesa konangan wis tak tutupi kendang jaipong e mesa konangan. Pendhita kok turut dalan gayemi wae. Ayo nggo kesehatan di sini, Pun. Iki sapa? Pendhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaraten ing ngendi tibane yen kono papan dinengku. Aku Begawan Godho Githik. Wah. Godho Githik. Kowe sapa? Prabu Kresna. Iya, Raden. Wis ngerti. Wis kowe terkenal kowe iki. Kowe sing ngejak selfie e. Edan. Pendhita kok lucune kaya ngene iki apa biyen? Tilas dagelan apa ya? Wis ceneningan. Ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho. Dipun tumbaske mawon kok ora. Mula Janakane ya atos ngono. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasa do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Rasa do
Apa kan godhog iki? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyuwun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni. Kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan, iya. Aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena. Kowe njaluk brana picis, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to, aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong Ngangewan. Dewi Banowati, Bagong sing nang Ngastina kae paten ana. Bagong nang Ngastina eneng to? Ana, setan alas temenanan. Menawi suwantenipun kula mboten panglit. Menapa inggih Koko Prabu? Lah iya lampuh aku le nyolong sandangan ki nendi menungso. Kok iso dadi kaya ngono iki? Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Mbok menawi bekas Bagor Ben sajake. Ayo coba ditonton ya, kula dherekaken. Udus. Sapa iki? Rasa sapa? Iki menungsane sing isra uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asem aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem gak. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawur gawar-ngawur. Kowe sing penyakit. Jan suarane ya padha. Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi. Aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane. Bondo tanganmu krincong sikilmu, lempah kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora. Ora modar. Wah, padha guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe. Ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Gopo mateng aji. Wah. Kaya bekas pemain ketoprak kaya iso salto mundur barang. Sik, iki aku kok ngedep kaca. Kaca tendhik kaya. Ora ngawur kowe sakerepe dhewe ora. Iki Bagong iki Bagong. Rumangsamu sapenake dhewe. Iki sing Bagong. Ora apa. Lara apa to? Bagong? Nun. Wih, loro kabeh jan apa? Muni nun kabeh.
Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane wae padha. Ponokawan Bagong. Nang. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu. Niki wau kula dipaksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore ngono andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Wong andeng-andeng kok gogrok. Ngatak. Kowe iki lucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Andel ora. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenan. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati. Wah. Jaramaya inggih sinuwun. Perjineman Dandang Mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Ha inggih supados Ponokawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Ponokawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Ponokawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Kowe warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong, ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakan. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjangane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong, mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura, Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Mengerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nyawa. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Prabu, kula pangapunten. Menika wau kula kenging menapa kok Prabu? Lah, rak tenan to. Merga daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau, wekasan iso dadi Malik Paningaling Nyai Ratu Banowati.
panjenengan boten kenging menapa-menapa sakmenika kondur wonten negari Ngastina sowan kersanipun ingkang Raka lelados sak tataning garwa lelados dhateng piyantun kakung estaken dawuh sampun damel gelo estaken dawuh Prabu.